Prinsipe wong wedok iki gampang. Wong wedok iki gen ra pengen cerewet, galak, kakean cangkem. Nggih. Pripun Bu Lurah? Bu Lurah sing pundi Bu Lurah? Sing pundi? Leres nggih Bu Lurah nggih? Iki kok ya rada galak iki. Mboten nggih Bu nggih. Mboten. Dadi ngene Mas Aris. Ngapunten lho Pak Lurah kok. Oh, niku lho Pak. Dadi wong wedok ki nek kepengin kalem, ora galak, ora cerewet, ora kakean cangkem, siji prinsip aja nganti telat duwite. Titik. Betul? Dengarkan Mas. Wong wedok nganti duit telat, yakin Mas kowe kon turu njaba. Betul? Ngene iki mbuh wong wedok ngapunten lho Bu Lurah. Wong wedok urusan keranjingan tenan. Mboten benten maksudnya. Ngeten nggih kula tak sedikit cerita nggih Bu nggih. Wong kula niku leh dadi wong lanang kula ya pengine kaya wong lanang-lanang liyane niku leh Bu Lurah. Ya ora ketang sithik ning kantongan ki ya 50 po 100 ki ya ana ngono lho karepku. Dadi aku ki pomo metu-metu ngono ki ya ning ati ayam ngono. Dadi ya tenang ngono wong lanang lunga ki ya ora ketang kantongan ngono. Ra ketang 50 po 100 ngono ka ora. Wong lanang arep lunga malah digogohi kantongane. Dijaluk. Dadi kula mriki niku Pak Lembu modar to ora nggawa apa-apa aku. Mula Pak Suwandi kok kene iki tak jagake tenanan. Di modar to ora nggawa apa-apa iki. Ora nggawa. Masuk. Masuk nggih. Dikeke kantongan ya konangan. Kula riyen nggih kekuplukan ngados Pak ini dikeke kene ya konangan. Jan wong wedok urusan duit keranjingan tenan. Irunge niku enten apane ta Bu Lurah? Kok nondi wae ngerti ngono lho. Nek Pak Lurah pripun? Nggih ngoten. Allah tenane, gek iki cerita kali kula ngoten lho, salaman sih. Oh, mboten ngerti den ya. Oh, mboten ngerti den. Lah kok penak men iki lho. Masya Allah, ngono ya Mas. Cukupi kebutuhan istrimu dan keluargamu. Insya Allah hatimu akan tenang. Betul? Betul nggih? Berikutnya apa Mas? Rumah. Sediakan rumah yang bagus untuk istri dan anak-anakmu. Sudah punya rumah apa belum? Hah? Pisan kas? Durung. Lah, kowe arep turu ngendi? Hah? Omahe Pak